Sinom nyamat, nyamat. Gugur gunung, ben kayang. Gugur gunung truk ayo kareng ra iso ora jan gumbyak kabeh iki mau nganggo kucing barang yo
Iki banjur kepiye? Ayo wis mau pelok loro. Iki arep apa? Bapak metu bapak. Manggung. Ayo. Arep metu apa ora iki? Ayo. Metu. Ya. Metu sithik-sithik. Padha lerena dole bapak arep manggungke kutut. Iki bakal tak pingsungsungake. Para dalang-dalang sing nang kene sawape men nyawapi aku. Terutama meligi kanggo dalang-dalang sing wis payu. Sing ra payu ora ben ayo ora sah dimesake. Iki gapite tugel apa piye iki? Kok kample-kample. Aku tak nganggungke kutut. Monggo Bu slendro mawon. Sare jalan mas kutut panggung jaluk ngombe kandas luas sakso tak atuk sithik. Aja kokean mangan kacang. Yo.
sing muni bola-bali ngadeg meneh kuwi mau. Apa? Bola-bali ngadeg. Meneh. Aku. Oh. Ya syukur ing atase mingsa aku ngudak ngadeg meneh. Lho maksude iki apa, Pak? Lho tegese iki iso mandiri. Ngadeg meneh iki mandiri. Oh ngono, berdiri di kaki sendiri, ora ngono. Ora kok ngadeg apane? Kuwi senengane do uras-uras. Aku ki wis dadi wong alim. Janjane nek biaya naik haji ki pira to? Apa kowe arep munggah haji? Loh, ora. Mbok menawa sing pensiunan ki ada naik haji barang. Tak dongake nek kurbakul kambil rasah. Ngerti kene. Wong iki medun meneh. Ora ngono, ya. Yo dilanjut.
Wis leren lenggore padha kekucikan. Aku karo kowe kabeh iki sejatine ora kena ngetok. Iki rak sesinglon sak suwene setahun. Ning wis meh rampung kari kurang sedina. Nek nganti Pandhawa konangan isih dikon baleni 12 taun suwene urip nang alas. Njur namur kawula setahun meneh. Wijalaran rikala jaman main dadu. Mula pamadipa aja cocok seneng main. Sing wis ya wis. Sing urung nek ndek pawitan. Kuwi ora ngenehi pitutur, Pak. Loh. Duwe pawitan ora nggo main, nggo modal usaha. Ora. Oh ayo. Iki padha sing ngati-ati. Aku karo kowe ora kena kemenungsan. Ora kena dipresani para priyagung. Leleladi karo Ndara Wrihatnala, karo Ndara Salindri, apa meneh karo Ndara Balawa. Sing ati-ati kae. Ndaramu sing kena pidana arep dilaporake, arep diunjukake nang ngersane Sang Prabu Maswapati. Tak delok saka kene kok kaya krida kenaka. Nggih, ayo ditututi. Pangkur krida kenaka. Krida kenaka.
punika tawarnanira Bambang Wrihatnala juru beksa ingkang wonten ing Taman Wirata ning kaya banyu neng pindha harga amung menggalihaken nggenira Sungkawa rikala sumana ingkang nglampahi tindak namur laku dasaring kono satya kang pusgentur tapane kanthi sesingklon kadheraken Perpat Panakawan Kilurah Semar Kilurah Nala Gareng Kilurah Petruk Sumawana Bagong satya ingkang kadherekaken Kilurah Ismaya tuhu satya ingkang wus pinilih dening para Jawata mapaning kono Kilurah Semar Badranaya sejatine Jawata ingkang ngeja wantah mangkono pangudi asmaraning driya ingkang dereng kawijiling pangandika Raden Wrihatnala Semar Badranaya kula Den Sumaneo inggih Den Semarika den prayitna
Lumurir heka balik titi yoni gondoyoni Trisunya purnama sasi Gilar-gilar semeti neng tengah latar milangono lintang buma sekti milangono lintang buma sekti Kakang Semar. Wonten menapa Ndara Wrihatnala? Kaya wis sawentara anggonku nglakoni namur kawula. Apa wis kira-kira arep purna nggonku nglakoni talah brata Kakang Semar? Menawi saking etang kula kantun sak siliring bawang mboten dangu malih sampun meh paripurna pramila den ingkang atos-atos iya Kakang Ismaya nggonku sesingklon nganti tumeka ing negara Wirata iki malah ana lelakon sing mbebayani Kang Mbok Salindri ingkang didakwa merjaya Raden Kincaka bakal diaturake nang ngersane Sang Prabu Durgandana banjur kepi lelakon menika adilipun dipun lampahi Den yang menawi sampun madhep marep Gusti temtu paring mergi gampil anggenipun badhe luar saking panandang mengkono Kakang ayo Kang Mbok Salindri enggal diperpegi aja nganti banjur cilik atine ayo padha dibombong banjur dideraki monggo kula dherekaken Den
maju tindak ira Dewi Salindri ingkang arsa den larapaken wonten ngesanipun Prabu Durgandana ingkang kena sambeting carita ora kaya adeging kraton Wirata Prabu Durgandana ingkang kadhep ingkang putra Raden Wiratsangka Mahrahina semubang yang haruna katinetraning anggur apuh sabdaning kukila ringkani goro saketer kini dungane engkong leru sing pini panca batoke ngayamono pratandha wis gagat rahina rumangsa marem Bilawa bisa ngasorake yudane Raja Mala. Lah iki kok malah kowe ngaturake apa abdi Wirata ana ngersaning sun ana wigati apa nggih? Lepat nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Ing sekawit Raja Mala sampun saged kasuran kepara sampun dumigining pejah dening Balawa. Nanging
wonten kedadosan paman Kencaka tumekeng pralaya mongko ingkang merjaya menika pacanganipun Salindri. Dadi pacangane Salindri kumawani gawe Bajapati Oning Wirata kasinggihan Rama. Kon rene aku sing bakal paring pengadilan. Nggih. Ndadosna kawuningan Rama. Pacanganipun Salindri menika mboten sak limrahing menungsa. Lho. Ora sak lumrahing menungsa kepiye? Cobi kula aturi ndangu dhateng kawontenanipun Salindri. Yo, Salindri. Apa bener sing merjaya adhiku Kencaka pacanganmu? Iya. Kasinggihan Dewaji pacangan kula ingkang merjaya Raden Kencaka. Jalaran Raden Kencaka badhe mrewasa ngrudha peksa dhateng kula sinuwun. Yakin? Inggih. Pancen Kencaka ki mes angger wong wedok ayu ngono kuwi. Ning arep kepiye wae pacangamu luput mungging negara jaran wis gawe Rajapati. Inggih kula ngakeni namung menika badhe ndamel padhangipun kraton Wirata. Ngono kena ning carane ora kaya ngono. Pacanganmu kon rene aku sing bakal paring pidana. Sing murwat karo keluputane. Senajan to Kencaka luput ning ora kudu dipateni. Inggih. Pacangan kula menika senes tunggaling jalma. Lho. Kowe iki wong apa udu? Inggih tiyang nanging pacangan kula menika Gandharwa. Tembungipun kasar gendruwo. Edian. Menungsa kok pacangane gendruwo, mongko kowe iki ya ayu. Kok mung trimo dadi pacangane gendruwo iki kurang wong apa piye? Sing tok pilih apane nek gendruwo kuwi? Hah? Wujude diwut-diwut gedhe ireng. Lah kok tok senengi iki njur banjur ngarah apane ora? Wah kowe wedi petuk gendruwo kok kowe malah seneng. Inggih kasinggihan sinuwun sinaosa menika diwut-diwut kula remen. Rasah ngrembug kuwi. Nek pacangamu cetha gendruwo genah ora ana negara kok ngadili gendruwo iki ora ana. Wiwit jaman biyen nganti saiki ngendi ana pengadilan kok sing terdakwa gendruwo ki ra ana. Yen mekaten kula ingkang badhe nanggel kalepatanipun pacangan kula. Bagus. Rehne kowe wis gawe pepati. Senajan dudu saka tanganmu nang pacanganmu. Kowe bakal tak pidana sing murwat. Ning semono rehne pacangamu sing mateni kowe uga tak pidana tundung. Tegesipun kados pun tegese kowe ora kena mapan ning Wirata. Ora kena mapan ning negara Wirata. Sak pacangamu gendruwo barang kuwi. Inggih nderek kemawon Dewaji. Namung kula badhe matur menawi saklebetipun tigang dinten kalengga menika kula mboten saged kisah-kisah sebabe kula tasih nggadhahi kewajiban kalian Kesuma Dewi Utari
ingkang saben dintenipun wonten peken kula menika nggadahi sesambetan kalian rencang-rencang mongko utang menika menawi boten dipun saur wonten ing akhirat badhe dipun hisab. Apa iya? Inggih. Waduh. Kuwi diutang ora utara? Gadah. Lek sauri. Yen mekaten kula dipun paring wedal 3 dinten. Nek wis 3 dina kudu lunga saka kene. Utangmu tok sauri ya. Inggih. Wis sumingkira. Ndang sesuk budal sandangamu go kabeh. Ora ndek koper wadhe bagur. Inggih. Yen mekaten nyuwun pamit. Sing hati-hati. Iki yen ora kleru kaya Nirbita ning sak keplasan kaya Udawa. Astunipun kula Nirbita namung dangu kula mboten sowan lajeng ketanganipun nggih ngaten menika. Iya ora dadi ngopo? Ana apa kok mlayu-mlayu? Nggih ngaturaken ketiwasan menawi sak jawining negari dipun kepung wadyabala saking Ngastina ingkang saking ajeng wadyabala saking Trigara keparat Susarma sing biyen wis kalah saiki arep ngebyuki Bathang Sayuta Utara Wirajangka sing prayitna ngati-ati aku dhewe sing bakal methukake Susarma Utara methukna wadyabala saka Ngastina aku sing mandegani ngadang kridane Susarma. Yen ngaten nyuwun tambahing pangastu. Sang
iki sing tak goleki. Ayo Mas Wopati nungkula. Anakmu Utari tak dadekake putri boyongan. Kowe manuta tak rincung sikilmu, tak bondo, tak dadekake raja telukan nyembah karo aku. Panye. Odiar kowe. Wong tuwek ora ngrumangsani gruyah-gruyuh wani karo Susarma penyakit ki. Rasa aku. Wadake aku iki. Ayo, nek pancen kowe wani tangiyo. Pancen sesuk nglawat Susarma. Nek pancen kowe digdaya kujur ora sudi. Le nyekel angel-angel kon ngejulke. Kowe sambato kowe bakal tak nggo pengewan-ewan, tak larak mubeng alun-alun karep ben disuraki para kawulamu. Gilo ratumu Modyar.
apa kanggo kakangku? Aku njaluk tulung Ratu Wirata kepikut dening Prabu Susarma dilarakmu bengalun-alun tulungana ya diwegah. Kuwi wis kewajibane para senopati. Aku wong tukang jagal mbleh kebo sapi ora duwe wenang perang. Kowe kuwi ngombe banyu Wirata dahar wulu wetu Wirata kenapa ora bekti karo negara Wirata? Arben ora arep perang mudar ya ben. Kuwi perkarane Prabu Maswapati. Wegah aku ora arep nulungi. Aku minangka sedulur tuwa kongkon marang adiku lek ora dadi karepe. Apa aku wis ora dianggep sedulur tuwa to Di? Ya nek sedulur ya sedulur. Nek kowe ngono kuwi aku yo arep nangis. Ya nek pancen Dimas Abila ora gelem pun kakang sing perang. Ing atase aku gantine wong tuwa kok dadi njaluk tulung karo adine malah ora gelem. Pangestanana aku tak perang. Kowe iki karo bojomu wedi kok perang kepiye? Ayo arep wedi ketekate nyilih gaman tangga-tangga. Ora sah. Ora sah perang. Yo tak mangkat. Ngati-ati nerak ngono. Yo tak mangkat. Angya teka mangkono Prabu Maswapati den perwasa dening Prabu Susarman datan bisa nglawat sumbare Prabu Susarman petak asya-asya kacarita ingkang langsangking ketebyan jagal bila wis mandhe aji Bandung Bandawasa Prabu Susarman kajlogi dening Aji Bandung Bandawasa Sirna Margalayu. Ujar diraku
Hanala